Coba ya, Cak. Ayo coba. Coba, coba. Di standby, mic-e, mic-e. Risi risan la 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 la. Ayo parjong senengane delok sing kangkung tak. Iku tekan ngomah mesti yo kek. Nggih, nggih hiburan. Gawe wedan. Lah yo nggih hiburan. Nungguin ya? Iya. Lama banget ya keluar-keluar lagunya. Kayon kate nyubeng angin sumyak swarane ka ronggiwan samira narun mawara kulawan re lumrang gandaning bos beto ong karang jawan utyani ro sang dwijo woro mbrengang ler swaraning matu brondo Sirebing sang jibang arko kumanto sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung sang jibang pratung kebati jedul saking brang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandring kang bisa merbawani jagat raya duwi tata sing amantian dewasane nawau kawusu semansine wis ngancik goro-goro pandang sumulong amadani amadani sereneng pasarean ngenani wadono remurmu kalingan ngangrangan sanja Oh
rasa gongke men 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 ngono wae matur nuwun engkang baken sedaya nderek nyengguyung sedaya tetunggo mugi-mugi warga ing Nitian Timur Nitian Barat kalian Sambirjo tambah sansaya ngrembaka ayem-ayem matsinamatan daya dinayan mboten manggalangan setunggal punapa sak bibaripun ngawontenaken upacara adat bersih dusun menika tri padukuan manunggal dados setunggal matur sembahun tak miwiti tetembangan arep kahanane adem-adem ning ora apa-apa ha anggere temok keprak maknyis malahane ora apa-apa demok liyane padha wae saya lemes nganti teng mlekitut kae matur sembah nuwun pangapunten sedaya nyuwun pangapunten meneh kula sak kanca mbok bilih kanggep kelatuk ya jan kelatuk neng nggih napa niki menika namung kinarya srana gayengke nek dianggep saru dianggep monggo alibi setiap persepsi masing-masing menika benten kalian tiang saben wong menika beda penemune matur nuwun pokoke Nitian Ngrembaka ngoten mawon Nitian Barat Timur Sambirjo tansah Ngrembaka guyub rukun andol grombol tetunggalan dados setunggal ana sawu dompol-dompol bodho bojo loro rebutan sawu Tling-tling-tling apa reng? Ora apa-apa. Ya. Ki mau diarak truk, diarak. Wah. Arak bali apa? Wus. Diarak ki diring lakune ngono. Wo ngono. Iya. Aku melang-melang reng. Menang-menang apa? Aku mlaku ning arep panggung ngono kan. Heeh, kan ono penari telu anu papat sing ngiring aku. Waduh. Aku mau gunemeti panggung. Lah ngapa to? Wis ora karu-karuan ra. Lah ngapa to? Ngokek-ngokek. Soale pas mau pas bapakku ngene nggih, apa ning kene mau nyepake wedang iki dhek kaya, "Pak, kae lho Pak, ngopo kae Pak?" Ngono kae kaya ngono kae lho. Dadi aku melang-melang aku entukku mlaku ya rada ngedoh men. Men sing anu merodo maju. Bahaya. Ndak bahaya lah. Bahaya mulane aku. Jogo. Bahaya. Iya. Engko ndak aku diwejang. Apa diwejang? Dadi wong lanang sing bersyukur. Ayo ora apa-apa to, terus terima-terimake. Ha iya. Mula kuwi. Arep nembang apa? Nembang. Ki sindan-sindan wis padha esek suarane. Ha iya ora apa-apa. Dimanfaatke terus, dimanfaatke karo lenggah wele nembang. Iya. Ayo adem banget nek ngadeg wis ora iso nek adem-adem niku ora iso ngadeg. Iso ya. Ora maksud iki nek kanginan kan terus ademe ra sama-sama to terus. Ha iya. Ning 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 nong nong nong. Risiri sante lolo lolo matu sale lele le manu embo dangga sela. Kuwi tembangan teka-teki kuring teka-teki kudu nyambung ya kaya jenise pantun nah iya aku rapal kok terus oh iya sapa sing anu mas biasane sing ngono kuwi mas mas Warjo karo mas Parti oh mulane iya mangga mas Warjo ya sautan karo sindene. Oh iya. Kadu kademen kok. Ya do nek ya nek do anu dhewe wae ra apa-apa. Ya. Engko nek nek penggirange risirtasan telo engko sindene kungkuan ngono. Oh iya. Adele seneng mendelok wong kak engku. Dadi saut-sautan. Oh iya. Engko penggirange penggirange unine terus sindene oh ya. Ya, heeh. Coba ya, Cak. Ayo coba. Coba, coba. Di standby mic-e, mic-e. Risiri santel la la la. Santel le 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 le.
Ayo parjo ki senengane delok sing kangkung nak. Iku tekan ngomah mesti yo kek. Nggih, hiburan. Gawe wedan. Lah yo nggih hiburan. Ning anek momah mono bendina dibur. Nek omah wis dibur jare. Lah iya, dibur kok dibur. Ayo ris-risan bur, anu apa? Ris-risan telo. Gentenan. Eh? Sing ibu-ibu ning ngiris-iris genti. Oh iya. Sampeyan sing kakku genti ta? Heeh. Maka ibu-ibu ingkang wonten ngandhap, Pak Parsing ingkang wonten nginggil. Ayo sapa? Ris-irisan telo lo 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 anggere gentenan ngono kuwi ora kesel ya to. Ha iya. Duh ngotoke tenaga kabeh. Ha iya. Ya, apa neh iki? Apa? Iki wis. Oh iya. Sing rada dawa. Sing rada dawa ya. Sore-sore padang bulan. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan rame-rame rene-rene nabarangan rame-rame formasine yoga rubah. Iya. Mergane tinggal nguyuh. Ha iya. Enake rasane tak kira. Aku jane krasa lho ket mau ki, Tok. Oh. Jujur wae. Gur teh ra omong. Rasamu tempolong. Lah aku wis diinisiatif ngono ket mau sore iki. Nggo nek ayak jalu mampang ae setengah ayak jalu mampang ae. Lah nek kok sinden-sinden kena edot sulit. Ora kok sinden kok ming karo guru sak kowe weh ora ngono lho le sepirane kuwi lho reng wah duh penasaran soalnya ora ora ya tak udah ya udah karo sak gapet buta brahola kae ora umum lambemu ora neh ya ora nganti semono kok ha iya trijimu triji kuwi iya. Monggo nggih, matur nuwun kijeng mireng nggih, Pak. Nggih. Sawere pundi? Weh. Lambemu ora kok ora. Kowe aja ngarep-arep saweran, ora. Heeh. Sawerane masuk kas, kas. Ya. Kasbon. Kasbonmu kuwi. Kasmanto. Kasbon ki yoga-yoga kuwi. Wong ngono ta? Iya. Ayo, iya. Mas Da. Apa? Mas Da, 700. Bon sik. Weh. Ku ngopo e? Aku iki nggenepi kanca kuwi. Bangkok e. Iya. Ya wis apa-apa, ora apa-apa. Iya.
Arep apa? Mbah ademe kowe kok ngene kok. Iya. Ini talk show wae ya, Reng. Apa ini talk show ra? Pokoknya lu lu punya duit, lu punya kuasa. Iya. Apa kowe mau? Kaya ngapa kowe lagune? Oh ya, monggo Mbak Niken, bener akademen Mbak Niken. Ayo. Kita tunggu adem. Ayo Mbak Niken. Tondo mata Mbak Niken. Weteng kuwi ora karuan rasane iki, ha? Karo enggak. Hah? Ngolehmu kuwi ngempot. Adem Pak ya. Heeh. Apa nama panggilan apa? Sugeng Pak. Oh iya. Lanti ke Prabu Alpan ke? Sik. Sik ya, Mbak. Ki ngendane sane. Ditukar tambah. Slendro apa ilang, Mbak? Slendro. Oh iya. Nggih. Kuwi senenge sing antep-antep ya. Nggih. Oh iya, slendro kan antep. Napa nggih? Ngom, jajal ditimpuk. Ya Mas Dam niki ugi wonten pamundutan? Ya. Dari Mbak biasa loh saya ngono. Lah kuwi ya biasa. Masa? Oh. Oh sudah. Nek wong wedok ya ngono ya wajar. Dari Ketua Ikatan Keluarga Candirejo minta lagu Sesideman. Kagem kadang-kadang Candirejo di mana berada semoga guyub rukun. Dan salam kagem Mas Margiono. Oh, wakil iya. Ketua IKC yang nonton langsung di lokasi. Oh iya. Yeah, saking Pak Kamto. Oh nge. Sampun transfer. Oh iya. Kesitu, masuk kas. Oh iya siap. Kasih kuloh. Kok kasmu dewe ya rawa. Oke so ngundang-ngundangnya kebaya. Nge. Didol. Neng kanca-kanca sinden-sinden ansel laras. Syukur-syukur ya gini ya dikaki kebaya ya. Oh siap nge. Maka tondo peningal. Tak nek kok sikil. Iya. Nungguin ya? Iya. Lama banget ya keluar-keluar lagunya. Senatian tora misro. Saking bapak ini Mas Oki. Oh iya, lah pun di piyai ini. Niku pak, niku putranya nek nakal mang tutuk. Niku pak, Mas Oki gawe ini turu pak. Oh kan, niku pak. Oh syukur akan dake bapakmu. Ayo mangga mangga. Tak simpen ono kamarku. Oh,
simpen ono matur nuwun ya. Ki mas sing deman ya pinangane ra? Ya iki jane ning ya dijani pinangane le. Iya. Ning kok bengi le pinangane. Heeh. Iki lakone isih dawa banget ya. Oh ya ora apa-apa. Panggilan kepada saudara Etek Mugarek. Ayo nyolot rek. Iya. Etek Panja, Kiai Panja Cerma. Cerma. Ayo sowan Bapak. Oh, sowan Saptarga kae kaya Sinuwun Durawati. Rawuh mrene kerang. Iya. Tunjung peng ratu. Dan perayat no semuris semuris kembali uang.